SD di Embung Gogoniti. Bangunannya masih baru ya. Nah. Dek, nanti mau joget apa? Oh, nyanyi. Oh, gitu ya. Terus mudah-mudahan lancar ya. Mudah-mudahan lancar. Wah, bagusnya. Datang juga. Wah, masak. Aku toh, laku Ayo. Dah. Iki neng, ora apa-apa. Pademne aku yo gak pulang. Iki neng gek ndek Embung Gogoniti enek acara pelepasan anak SD lho. Iki nggone Bu Anis. Ayo bolo merapat bolo. Wis cukup sekian. Merapat. Engko enek acara joget-joget nyanyi-nyanyi ketone ning kono mau enek sing nyanyi bareng. Jarene. Mudah-mudahan lancar ya, Dek. Lah iki. Lah iki.